Waduh. Iki rumah PHR biasa Mbak Yun. Iki model apa ngene iki? Neng, iki lho toko ramene kaya ngene blonjo atus-atusan, jutaan. Baskom rego 5.000. Ra kudu aku mbok baskom. Sik. He, yu. Ra kudu. Aku ora mbok iki ra balik kok kene kelas kotan aku. Lapo? Baskom di 5.000 kok kudune iki wong tuku lombok. Sik. Tak cipokno. Sing sitoke sabar yo, sabar. Sabar. Wis delok baskom rego piro? Ku lek aku tuku nek Arab Saudi. Ngene iki blonjo pira Mang Yu? Entek pira? Ayo, blonjo entek 2 juta terima dhek baskom niki. Ucapno raine nek ucapno. Nggo apa? Ontran ra cetok. Balekno wis saka Arab Saudi rek. Mbok iki kelas kotan ning kene ra balik aku. Aja wis tatan sik, Pak Jejel. Jejel sore-sore waya buka reng ontran-ontran.